jani arep ngisin-ngisin ke aku. Kowe kiar beset perahu paku apa piye? Kok ngerti rom? Nek mau ngarep kowe saguh bakal Dewi Sudha Kadipati. Nggih, kula saguh. Mongko kae ing kraton Majapahit wis rame. Kabeh para nayaka praja wis padha mlumpuk. Sinuwun Prabu Hayam Wuruk wis jumeneng ratu. Mung kari ngenteni kowe lha kok kowe ora teko-teko ki karepmu ki piye? Kowe nek arep pirang-pirang ki ratu aja mikir. Hah? Timbang aku ki ini ki isin. Paten lho aku. Ya, paten lho aku. Ngapunten, Romo. Ngapunten. Ngapunten, ngapunten. Jelas kleru iki lho. Mboten ngoten. Karepmu ya apa? Kula teng mriki niku wonten sebabe. Sebabe kula niku kepingin ngertos. Kepingin ngraosaken yo napa. Napa? Rakyat kula niki yo napa? Kawula kula niki lho yo apa? Kula kepingin ngraosaken niku lho. Kon ngrasakne apa? Kon ngrasakne apa? Kon nyawang kahanan apa? Betul. Eta lho, anjeningan sakit ningali piyam. Ya. Poro kaulo niku podo royoan pangiyupan. Podo kepanasan. Ning poro nayoko teng kerajaan meniko. Eto teng meniko. Maam sesarangan. Ngombe sesarangan sambil kegojekan. Terus teng niki poro kaulo meniko. Podo kepanasan lho. Ngene ya modho ya tak kandhani antarane nayaka nggih tantama lan kawula iki siji-siji tatarane dadi ya siji-siji panggonane ning arep kepiye wae najan dheweke kan ning kono ket dheweke ya diwenehi panganan ya nek kae mengko dilebok ning kedaton mejo pae apa ya katone sedeng aja ngono. Kowe yo kudu bisa ngrasake apa ta sebabe kabeh kae dheweke kepanasan ning ora padha ngalih, ora padha sumingkir. Kae mung ngetonake supaya setya bedine marang sesembahan, hormati marang jenenge Kanjeng Pangeran Hayam Wuruk Rumaja. Lah, ngeten lho. Lah nek para kawula niki sampun padha ngurmati, setya. Nggih, para nayaka niku kudune nggih ngetosake. Turun manggap langsung salam teng kawula. Sebabe ya apa? Ya. Kersane mboten wonten jurang pamisah. Antawisipun para nayaka kawula. Ingsun paring kalonggar sapa wae bisa matur yo bisa bisa kang asipat bangun siji bangun praja loro bangun kawula bangun praja tegese kepiye carane praja bisa saya endah lan kuncoro bangun kawula tegese kepiye carane kawula iki uripe bisa piguna tumrap manungsa bangsa lan agama iku uripe ora bakal kekurangan sandang pangan kelawan papan matur nuwun sembun dene panjenengan sampun paring kalonggaran dumateng sedaya para kawula mugi-mugi mangke ngatosaken kawigatosan supaya kamu ini ini promotor sepikom kandamu satu ketimpang nanging gue kok malah enak-enak anengke di kesakuan sepikom ngapun sak enengi kulo kau sepupati kulo kepingin sumpah pengajar kapulo luar kita menikah. Oh, ngono.
Bukti lo sumpah. Satu lagi pun sini, lo nyuruh bekal. Satu lagi pun permotor mewet di sumpah, lo bati sekutik. Paling tahu datang pun permotor. Iya, permotor. Iya, Romo. Yo, yang kowe bakal sumpah murake bukti no. Mumpung iki kabeh corona ya kok aja padha nyekseni. Ning aku meling besok yang kowe wis dadi patih aja nganggo jeneng Permada. Jumbuhno karo kekuatanmu. Nadyan kowe iki mung wong lumrah. Nanging kowe kedunungan kekuatan kaya dene gajah. Mula kowe besok wis dadi patih nganggo jeneng Gajah Mada. Permoto
Mengikus awam ngerti lo pangkatmu ngomong betul awakmu arek sokon deso kesar geso manganmu sekoten ngomblemu baju telogo tulungmu lemean kloso kape nyatok lo nusantoro hahaha opo hahaha gak usah nyatek lo nusantoro. Yo, rawat yang tempur di sini. Kabeh kowe menungsa-menungsa. Yo, kowe ngerti ora sing jenenge Srenggala? Yo, Srenggala kuwi asu wajah. Asu aja kae nek bau kae tegese ngundang kancane pambaune aja asu aja pancen gawe griwi sing para wong-wong sing urip ana ing sedake alas ning kowe ngerti yo nek asu aja kae janji kepethuk singa baru iki buntute mungker ora wani apa-apa untuk eh awakmu gak usah kencangkem. Wong tuwek puas brabas takkan ampas. Paribasan tak senggol wis gedhebak awakmu. Gak usah ngomong. Wani muka wong tuwek. Awak nang kene iki kowe tak ibaratake asmar sakti. Lah kae sing ngobrol iki. Iki permoto. Ijek-ijekan manungsa sing kurang tata ucap iki. Maju siji-siji. Maju kabeh iki lho. Kacang moto sedaya pengkhianating praja sampun pecah. Kula matur nuwun sanget, Bu. Gajah Mada ora dibiawang. Mati ni rawate rayu ratu bang. Tegese ngusirno sisa-sisane rakiti lan rasane. Lho, mojo kae. Palenggah. Wis ae. Lo, ayo sami-sami asa santu. Mau coba, joyo. Sa nu santu.